Surmayut Sang Yaksendra Kurarupa mangeses kadeanggen pangsempal kaprapal selo kaplesat sato lumayu mangungsi kagiat kakuda kang jaga bumi lole sama lole sama rantai alas dadi ono dadi alas awala anak Prabu Sukma Lawung wonten dawuh popo remban iki ngene wis kudu ancine kowe iki dudu ancine meneh kowe jejogetan tanjak grodha miwir sampur njur angkepmu apa jingklak jejogetan kiprah ha anggepe ngerti nek arep ana pemasukan juk kiprah joget seneng ora ngono kuwi merga iki pancine makarya ana pakaryan kanggo kowe nger kowe pinangka dadi seswane Pendhita Durna kabeh ngelmu aji jaya kawijayan ya wis tak paringake marang kowe mula karenggane iki tak jaluk gawemu inggih keparengipun kados pundi cumadung dawuh bapa nger dira iki ana wong ingkang bakal ngowahi kodrat ya kuwi para Pandhawa kowe ngerti para Pandhawa kuwi cacahe pira Pandhawa menika mestinipun wonten gangsal nah bener ana 5 nanging karenggane iki Pandhawa bakal ngowahi kodrat merga dina iki Pandhawa bakal ngenengake manunggaling Pandhawa Sanga monggo iki anak Prabu Baladewa uga ditadekke geneping Pandhawa Sanga nanging sinuwun Prabu Baladewa semune ora sarujuk lah kanthi lakon kaya mangkono mau piye carane dicabarake tegese mumpung iki anak Prabu Baladewa lagi ora cocok karo Pandhawa iki pun bakal lumarep ana ing negara Mandura melu nguwati kersane kepara malah bakal tak ubupi supaya anak Prabu Baladewa aja nganti melu manunggal anane Pandhawa Sanga nah dawaku marang sira gegiranen para Pandhawa tak keparengake ngantri wadya balamu ning diparo dadi loro separo budal ning Amarta sing separo budal ning Kendali Sada oh inggih ngestaken dawuh gandeng sampun terang terwaca lajeng bidal kula binjang propo remban raketang cala lintang sambung obor budalna dina iki uga inggih nyuwun tambahing pangestu Bapak
Ayo, foto-foto. Oh. Ayo. Dua kaki, monggo. Mút nhal. Nah, nyan.
Waduh. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. As. Oh. Ah. Oh. Ora iso. Apa-apa. Ndak. Ndak. Puneh. Wis ndak.
Ilahing Ilahing awik namastu namasidam awik namastu satpringgiwang jagat karana Sirantandha kawisesaning bisana sana sinawung langan wilapa estu maksih lestantun lampeng Buddha jinantur tutur katela tulat mreh labding paradya winursita ngupama paraming niskara karana diya tumiying jaman purwa winisuda trah ingkang dina madama pinardi taming lalata mangke tekap wasananing gupita tanwu nrenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang muruwing kata segebyar dumadining wayang purwa purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen laras saya karaos mulat sarira hang rasa wani wuruh ing diri rasa ngrumangsa ngrumangsani lir janma ngilu kaca jarweh wis cinakut cak ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati hamresani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kodrating kang kawasa sahari ratri hangideni bawana purweng tekeng duksina gilir gumanti tanpa kembo temahan dadya patangane dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar sinerambun kaya jawah pating karembyah dadya pepadhanging kutu-kutu walang atoga buron wana myang buron toya dadya branakan ingkang tanpa wicalan janma manungsa tinitah priya wanita sak pontho-pontho anut golonganing bangsane dhewe-dhewe Hanenggih negari pundita ingkang kaeku adidasa purwa eka marang sawiji adinuwih dasa 10 purwaran kawiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pertiwi kinasonganing angkasa kinapit ing samudra racak sami hanggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negari Mandura ing negari Mandura sayekti negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah kerta tata raharja tuhu negari ing Mandura kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mila datan nama mokal lamun ngenguwung tejane ngambararuh kuntaping nagari lah sinten to ing wau ingkang jumeneng nata hambek mbau dendho Hanyakrawati yekti ingkang ajejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ya Kakrasana ya Karsana nalendra ingkang gagah pideksa turta kasinungan kadigdayan ingkang linangkung pilih tanding kalintang jayaning perang tur dasar luhur budine hambek utami nujuri sajuga sang nata kepareng miyos siniwaka mungguing setinggil binaturata lenggah dampar denta Sintata ingkang kepareng nyaket mangarsa
lenggah mabukuh amari kelu muka lir konjeming pertiwi. Tuhu menika warnane ro pisowanipun warangka dalem Rekyana Patih Praguta kasambet pisowanipun para mantri bupati nayakaning praja. Hamber hambalabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjrahing puspita. Nalika semanten kagiat kadura wekasan nampi rawuhnya pandhita ing saka lima nenggih Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana sarimbit kalian patih dalem negari Ngastina Patih Harya Sengkuni ya Sang Trigantal Patih. Mila daya-daya den acarani dadi mangkono pangudas maraning indriya ing dereng kawijiling lisan.
Sri Tinon ing pasewakan busana sutra kang maneka warna Sebak puspiteng utyana miang panjrah sarwa rukma rinenggeng kang manik narawata obro prabanyo sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring dade wimbuh kekondo merek minging katyuping ruta manda separan mangambar kungas ngebeki madyaning pasewakan tandya mangkya taracating praja kawuryan wusanya ruri rurah mangreh ing ukara karana tanpa palubi atilar silastuti sujana sarjana kalunglun kala tidem tandaning
mati antayeng rat dening karuban rubeda jagat mangestu ngkara wayah Bathara Jagat patih Praguta ingsun mundhut pawarta kadiparan gone rumeksa tata karaharjaning praja Mandura patih Praguta wonten pangandika ngadhawuh Kanjeng Dewaji inggih awit pangestu dalem ingkang sinuwun sedaya nara praja miwah wadya boten wonten ingkang nglirwaken dawuh lon tansah sumengkum ing panjenenganipun nata Prabu Baladewa lan para kawula ing negari Mandura ugi tansah tuwuk ing Bogarastra nir ing sesakit Brastraweri inggih mekaten Kanjeng Dewaji non inggih Kanjeng Dewaji syukur bejo sewu dene sira widagda rumeksa prajaning sun ateges sira bisa anjunjung asma keprabaning sun pakaryan kang kaya mengkono iku lestarekna patih Praguta kula inggih inggih kejawi saking menika swanipun ingkang ngabdi ngaturaken sumengkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Dewaji ya wis ingsun tampa ndadekke teguh kayuanan ingsun patih Praguta samengko prayogakna ingsun nedya ngacarani rawuh Bapa Durna Bapa Penemban Sokalima wah inggih ngestaken dawuh sinuwun papunden kula Bapa ing Sokalima Bapa Begawan Durna dereng dangu rawuh sak sampunipun lenggah kanthi prayogi keparenga ingkang putra ngaturaken pambagya panakraminipun sami manggih karaharjan rawuh wonten negari Mandura Bapa Penemban ing Sokalima nggih lole mblekuduk ponjrot pekanipun iki Allah alas dadi wana dadi alas desa dadi kota dadi negara sak kelangkung katedha kalingga murda sih panakraminipun nggih anak Prabu Mandura ingkang rumentah dumateng ingkang pun bapa ing Sokalima menika kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing Wardaya kacancang ing pucaking weni mungkin dados noreh taking kayuananipun ingkang bapa ing Sokalima lan inggih awit pamujinipun anak Prabu lulus raharja praptanipun ingkang bapa ngger mboten manggih halangan setunggal menapa kecawi saking menika astutinipun ingkang bapa kunjuk wonten ngersa paduka ngger anak Prabu Baladewa inggih gurawalan ing panampi kula Bapa Penemban paring pangestawanipun Bapa Durna kapundi ing mustaka mugi dadosna jimat paripih sageta murakabi dhateng ingkang putra sak kukuban samangke mugi kasekecakna anggenipun jengandika lenggah Bapa Penemban Sokalima wah inggih sampun mboten prayogi anggen kula maraksan wonten ngarsanipun nggih anak Prabu Baladewa Paman Harya Sengguni sami manggih kawilujengan Paman Harya Suman inggih ngger
Pangestunipun nggih anak Prabu, sowan kula kalis ing sambikala. Salam taklim kula katur nggih. Nggih. Sampun kula tampi. Dawah sami-sami Bapa Durna, dawah sami-sami Kanjeng Paman Haryasuman. Rawuh paduka kawis tinggal esmu sumengko pengawak Bajra. Wonten wigatos sing karya ingkang kados pundi? Menapa Bapa Durna kaliyan Paman Haryasengkuni menika dipun utus Yayi Duryudana keparenga cumadung dawuh. Mbok bilih saged kawedhara ingkang kathah tumuli kababaraken ingkang putra sampun sumedya nilingaken karna nulungaken jangga. Murih trewaca anggen kula nampi pangendikanipun Bawa Penemban lan monggo. Murih wijang satala-tala Bapa Durna kula aturi ngangsek lenggahipun bapa ing saka lima. Hanjrah ingkang puspita-rum kasiliring samirana ambre sekar kadung ngas ganmo maweh raras retnaning driya matur nuwun. Ingkang Bapa badhe matur nanging mbok bilih wonten lepat aturipun ingkang Bapa. Nyuwun pangapunten nggih, Nger. Inggih, Bapa. Kasirnak naraos wigih ringa-ringa. Nger. Sepisan praptanipun ingkang Bapa tuwi kawidadanipun anak Prabu ing Mandura, anak Prabu Baladewa lan sedaya kadang Sentana Mandura, Nger. Inggih. Matur sembah nuwun Bapa ing saka lima. Dene ndungkap ingkang wigatos panci leres yen kula lan adi kula menika pundi dawuhipun anak Prabu Duryudana. Dene wigatosipun namung badhe nak yenaken pawartos kok, Nger. Lho. Babakan menapa, Paman? Nger. Menapa leres menawi kalenggan menika para kadang Pandhawa badhe nggadahi sedya mawujudipun manunggaling Pandhawa sanga. Lah menika ing jeneng Pandhawa iki kudune 5 kok dadi 9 lak ya terus piye kuwi? Menika menapa leres? Dene upami leres lajeng menika mangku sraos ingkang kados pundi to, Nger? Ingkang dipun kajengaken Pandhawa menika ingkang kados menapa? Lah menika Nger ingkang dados rasa penisirin kula. Penasaran. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Nggih. Kasinggan Bawa Penemban. Kalenggan menika para kadang Pandhawa kepara saestu badhe manunggalaken Pandhawa sanga. Wah, lole mlek utek manyar-manyar pet kandel puntute iki iso. Aduh. Tatos leres to, Nger? Leres Bawa Durna. Waduh. Lajeng ancasipun kados pundi? Ancasipun utawi kersanipun para Pandhawa menika gayuwanipun ingkang luhur. Gegayuhan ingkang luhur.
yen Pandhawa Sanga menika saged manunggal badhe saya amimbuhi sepeket rumaket anggenipun sami mangun kekadangan. Lah menika pikajenganipun para Pandhawa Bawadurna. Waduh. Oh, nggih. Cancanipun menika sae, nggar menika sae. Nanging bingung kula. Lajeng ingkang dipun serat ingkang dipan sebat lah. Serat kok sebat. Sebat kok ya serat. Nggih, walik-walik ora mateng. Wah. Ingkang dipun sebat Pandhawa Sanga menika kados pundi? Lah, menika. Mongko wonten pundi kemawon Pandhawa menika nggih namung gangsal. Lho. Jenenge Pandhawa menika nggih namung gangsal, mboten kok sanga. Lah menika kok badhe dipun damel sanga menika sinten kemawon? Nah. Inggih, Paman. Nalika semanten kula sampun pikantuk nawala saking Amarta ingkang dipun tapak asmani Yayi Puntadewa. Bilih jangkeping Pandhawa Sanga menika setunggal. Yayi Prabu Kresna, kaping kalih kula piyambak, kaping 3 Setyaki, kaping sekawan Anoman. Menika Bawadurna. Wah, Pandhawa gangsal, nggih ta? Murid jangkep dados sanga dipun tambahi paduka anak Prabu Kresna, Setyaki lan Anoman ngaten. Inggih, Bapak Penemban. Waduh Jan. Wah, lagi kepiye iki lho lakone. Nggih. Waduh. Alah paduka menika sarujuk mboten, Ger? Engko nuju tiwas. Ngeten jebul mboten sarujuk. Menawi dipun dadosaken jangkeping Pandhawa Sanga lah menika lho. Tiwas. Wah, engko mung kacau balu. Paman. Nggih. Kados atur kula ngajeng. Bilih sedyanipun para Pandhawa menika sedatosipun gayuhan ingkang luhur, nanging menawi Anoman kok dipun dadosaken jangkeping Pandhawa Sanga menika persajan kemawon Baladewa boten sarujuk. Krana menapa? Pandhawa Sanga menika kedahipun inggih namung trah Saptawarga lan trah Mandura. Kula Yayi Kresna lan Setyaki lan para Pandhawa menika cetha-cetha trah Mandura lan trah Wiyasa. Nanging sareng Anoman dipun lebetaken, wah, Anoman menika sinten dajal? Anoman menika wong Liandriayan, dados wosipun menawi Pandhawa badhe manunggalaken Pandhawa Sanga kula sarujuk mawon, nanging wonten waton boten ngangge Anoman. Nah, lah niku cocok. Jumbo. Kalian pemanggih kula nggih. Badhe dipun damel Pandhawa Sanga menika sae-sae kemawon. Sae kemawon. Ning yen ngantos Anoman kok dipun lebetaken, lah bentar dulu menika. Menika cetha malah namung badhe damel awon, damel kucem. Cobi to menapa malih Anoman menika namung wujudipun wanara. Mongko sanesipun cetha yen menika pepethinganing para janma unusaning titah. Lah kok malah Anoman dilebetke niku pripun? Oh, rombongan wis apik-apik kok malah ana wujude munyuk. Aduh. Lah dadak kula gedang ta kuwi. Larak mboten sae to menika. Wah, cetha nek niku bakal mung ngelek-eleki rombongan. Ngaten. Anak Prabu. Lah inggih menika kok kula terus sarujuk kalian pemanggihipun Kakang Durna menika. Kula nggih nderek menggaris bawahi, menggaris ngandhapi dateng pengendikanipun Kakang Durna. Yen Anoman badhe dipun lebetaken menika namung wujudipun pragosa kemawon utawi kethek. Lah menika lho. Simpanse. Weh. Mboten prayogi lho, Nger. Menika mboten prayogi. Krana menika mangke sanesipun pandugi kula malah namung badhe mbebutek banyu bening. Lah menika. Wah, nggih. Pragosa apa kuwi? Teka-teka guyu iki. Kula nggih badhe usul. Kula kepareng munjo atur sinuwun lepat nyuwun pangapunten. Yo, piye Pragosa? Mbok menawa kowe duwe wawasan nggih sinuwun. Yen saking wawasan kula menika Pandhawa badhe mujudaken manunggaling Pandhawa Sanga menika.
mestinipun sampun dipun penggalih kanthi entengan. Ingkang jangkep lha menika. Jer menika etangan ingkang jangkep jer menika badhe saya mimbiru peket sumaket anggenipun kekadangan. Mulih saya guyub rukun krana rukun menika gaman ingkang paling ampuh, paling jitu. Lan babagan Anoman menika dipun lebetaken dados jangkeping Pandhawa Sanga. Wah, niku nggih sae mawon. Krana menapa? Ampun dipun presani blegering Anoman menika wujud wanara nanging ingkang dipun awas menika lelabetanipun Anoman tumrap jagat raya menika. Cobita senggara Anoman menika jaman lakon Ramayana. Piuh gembonge mangliawan niku ming senggara Anoman nika. Kados pundi labanipun Anoman tumrap Prabu Ramawijaya. Cetha wong loro niki ora tau maca sejarah wayang niki wong loro niki. Prabu Ramawijaya menika labetanipun mesti gedhe sanget Anoman menika. Lan kados pundi Anoman anggenipun ngisas angkara murkanipun Prabu Dasamuka nata ing Alengka. Lan sakmenika kados pundi labetanipun Anoman tumraping para Pandhawa. Lan malih nuwun sewu lho menika sinuwun. Ingkang rayi nggih sinuwun Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandum kabagyan. Mangka rumiyin saderengipun nitis dhateng Sri Kresna menika rumiyin nitis wonten ing Prabu Ramawijaya. Dados wontenipun Anoman menunggal Kang Pandhawa menika sampun trep lan jumbuh kejawi tasih suwita dhateng Hyang Wisnu nanging ugi labet kalian para Pandhawa. Namung menika kok sinuwun. Ger. Pripun Bapak Durna? Ampun nggih dhateng aturipun Patih Pragota menika lho nggih. Wah, iki ming do wae, ming ora aping kok. Cetha gagal niku. Wah, ning jenengan niku karang wong licik mesti pinter. Sampeyan barang niku. Ingkang bakal menika paduka anak Prabu Baladewa yen manah. Paduka sampun boten sarujuk. Nggih niku sing diantepi. Sampun ngantos mangro tingal. Wah, mula ya mula. Ngeti papan ki nek ketekan Durna karo Sengkuni jan, mesti kahanane dadi bubrah, ora karo-karuan. Kanan sing maune wis padang jingklang. Nggih. Mesti dadi buthek, dadi peteng. Maune banyu bening dadi buthek ngono ki lho. Wah. Sing jejeg mesti dadi bengkong. Sing bening mesti dadi buthek. Ya mergo ketekan. Walah. Dua sejoli iki apa? Pragota. Inggih wonten dawuh. Kowe meneng dhisik. Menengo, inggih. Walah jan wis. Patih iki ki kok lunga wae jan grenang-greneng ora kan. Ngrasani aku apa ya genah ngrasani kok ya. Oh alah bu wong ki kok mati rasa. Ning nyatane nggih ngoten. Ayo. Duh sinuwun. Kula aturi emut lho sinuwun. Menawi menika mangke paduka malah namung nggih dhateng aturipun para abek wadul menika. Kirang bekja sisip sembiripun malah badhe nglandang carang saking pucukipun. Nggih. Sepisan malih ingkang bakan menika paduka anak Prabu Baladewa yen paduka mboten sarujuk. Ingkang mantep lho nggih, mantep mawon, mantep. Mantep mawon. Paduka kedah nrenggalani pun Anoman. Sampun ngantos saged manunggal kalian badhe wontenipun Pandhawa Sanga menika. Inggih leres. Leres lho menika nggih. Sampun menggalih ingkang kuwatos. Menawi paduka anggir Prabu badhe nrenggalangi Anoman. Kula lan Kurawa mangke ingkang samapta caos pambiyantu nggih Baladewa. Baladewa srudetuka nenggalanira pinusti. Mungguing sawandana mulat sang pancat nyono ambek humapak arananggana
Dwi samya narusa tangguh sang jaga-jaga tangguh sang jaga-jaga Jagat Dewa Bathara Iblis Pamandara nadyan kados pundi Baladewa pun kelajeng boten sarujuk mula cas kula dina niki kula badhe lumarap wonten Kendali Sada syukur yen Anoman kenging kula pripih supados boten manunggal kaliyan wontenipun Pandhawa Sanga ning yen Anoman uga wangkot lan ngeyel Kendali Sada badhe kula damel Karangabang. Lah menika kula cocok cetha berhasil niki. Adicune nggih waduh dos nuwun kula aturi emut lho sinuwun Pragoto kowe menengo. Nggih. Kapok ra kowe. Senengane kok nyelo-nyelo, Nger. Nanging ngaten nggih. Nggih pripun, Paman? Saking pandugi kula nadyan paduka anggere Baladewa menika mboten sarujuk wontenipun Anoman badhe manunggal. Nanging